Mila teng Sunan Geseng boten lali teng wulan Asyura. Mula wong Jawa nek ngulangi wulan Asyura namine wulan Suro. Nah sebab Sayyidina Husain seda teng wulan Suro dipenggal kepalanipun kali Yazid bin Muawiyah. Mila bulan duka niku dieling-eling kali anak putune sing teng Jawa. Ya kita panjenengan sedaya mula nek wulan Suro mboten mantu. Mboten nikahaken anak sebab niku bulan duka. Mila nek wulan Suro sebab niku bulan yatim-yatime putranipun, putunipun Kanjeng Nabi, mula wulan Suro wong Jawa biasane santunan anak yatim. Hadi wonten dasare ora kok wong Jawa mboten mantu niku nek wulan Suro krana hormat nyiroro kidul mantu niku mboten. Nggih iki tak dunungno. Sebab napa? Islam niku keng Arab. Niku mboten agama Jawa, agama Arab. Nggih, tumbuh pertama di Arab. Lah Sayyidina Husain niku wau murid langsung sekaligus putranipun Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Garwanipun Siti Fatimah Al-Baqul putrinipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.